Bos tulung. Tulung lah. Yuk monggo. Senang kalian duwe Ristianu ugi Nilam Brilia. Ini patut panyuwunan kok monggo. Lam. Lam. Ayo. Kemanen wani ngendek keten nih. Ayo Mbak Tuwi, Agung, monggo Mas Agung. Dari Ibu sama tadi pokoknya. Sugeng rawuh menika rencang-rencang saking Dapros, saking Kembang Mawar. Kula wau sampun dititipi kalih Mbak Pre. Pripun? Nggih, Pak Tono kenyawer. Oh. Mesti nek niku Bu. Tenan, WA-ne nek ra Enten ngandel nggih. ono yakin. Budi-budi wane men pitados, men pitados. Yo dah yo tak garapi sik. Tenan yakin nggih, nggih. Budi. Nggih. Pak Tono mangke kondangan. Tak ken maos ki, Mbak. Pak. Pak maos ki, Pak. Yakin, Mak Prih niku. Pak Tono mangke kondangan, aja lali mangke kenyawer. Di tulisane ra cetha iki. Bakal nyawer kok ora cetha. Ora ketok tulisane di. Iya. Nek babakan nyawer ra cetha, Mon. Yakin. Ning nak babakan sing rada bening jelas. Pak Mimi mboten mak ngono cetha, Mon. Bos. Mandat saka piantun lho, Bos. Bos mandat. Mandat dosa nang trani. Mboten kudu kon njaluk nganti metu ngono ki, Won. Kaya kali sinten to. Awi Tenan to, Mon. Mon, mosok ora isen live streaming. Sik. Dipoto sik kudu tenan ora aku kirimi karo Mak Pre. Aman, ada live streaming. Mas, lintang audio dipoto sik iki nyawer boten. Kok dikirimke karo Mak nih. Ayo keluar. Aku ta, Bos. Iya. Iya. Iso ora apa-apa, wae ke Mbak Wi ora apa-apa ora njaluk, Ayo Bos. kembang mawar, kembang. Mbak Dwi ora apa-apa. Aku pancen wong elek, Bos. Alah, sembah nuwun. Sembah nuwun. Enten mbek amale Dapros yo iya. Lho, Mergane ngeten, ngeten, Mbak Wi. Dapros kan wingi nembe nampi. Terus? Nembe diakoni le negara. Iya lho, diangkat kali negara. Tak video kok nek ngantek ora kan Iya kisinan. tenan nek iki. Awak cah. Ya. Mosok mundak derajate ra ono syukurane kene kan yo. Wah. Sik. Sik. Ujure sik. Di video di. Nah, Sik dilik. Iki laporan kok Mas ya. laporan. Yakin, Heeh, wis. Oke. Pak Dapros. Tono terima kasih.
Boten. Medal nggih. Nggih, ngatur. real. Ayo ngomong. Dapros. Aja kalah lho, Mu. Ini Lagune beda, niki nggih. pun nggih saking Mbak Pring nggih Bono, sembah nuwun Bono. nggih. Lho, Bono Mas Bono Bono. rasa. Bono Mas wis Bono, nompo. ayo. Kabeh pokoke Bu. Ya ayo Bono ayo. kabeh, Jaluk, garap lho. jaluk sik, jaluk sik. Jaluk sik. Ayo Mas Bono. Ayo Ayo Pak Bono. Bar kepayon wineh. Bon, Iya Payon apa? bener, Payon oh, wineh. kepayon wineh ya. Bon, ayo Bon, bar kepayon wineh Bon. Yuk karo sambung karo mlaku Mbak Dwi. Ngantem ngene. Makmu ki ana bae ngerti nek jenengan ting semimpen Mbak nggih. Mangke Pak Tono mau nyawer lho. Kudu metu lho. Metu tenan to, Pak? Metu. Pak Wardi. Sopo coy? Mendapoyo. Urip lan ngendika. Jur lair Putri Sulistya kanthi sanyuwara nika Rian. Ayo. Mas Bono. Mas Rian. Mas Bono wae. Mas Rian. Sing gedhe pang. Jos. Mas papujanku. Iya. Sik aman Mbak Wi. Pak Dayat, Pak Dayat. Nembe diperitake Dek Lagunipun Rian. menapa mangke? Iya ya kok sik golek sing angel mesti sing agung ra iso. Nika Pak Guru sakniki. Yakin nek kita tepan. Alhamdulillah Nduk ya wingi nggih story to Nduk. Alhamdulillah. Oh Pak Guru malih. Nggih, jenenge Pak Pak. Guru SD lagi. Heeh. Kemarin sudah ada pengangkatan. Dadi murid wae po ya dhewe. Heeh. Heeh. Ya mulang, ya ngoperatori. Ah, terus Jan. So oke yo. Niki Pak Tono mau nyambi juragan bangunan lho. Sopo? Pak Tono. Pak Tono. Mandor kuwi? Mandor. Mandor. Mandor metune 100.000. Oh ya wis alhamdulillah. Alhamdulillah. Daripada Pak Dayat ayo. Iya. Aku ora. Ya juragan pertanian Mas Bono ya urung metu. Bar kepayon wineh Bon. Kok sik tenan lho, Pak. Yo jangkep ke yo. Mendapoyo. Urip lan ngendika.
aturi nggih Mas